Krise kok ora ono sing mlethik iki krise apa to kalau munying apa kalau jang ono nek jaman berjuang jur kelingan anak tak boleh tak ingin hey sekane jago para simen nonton nuwun jambu ala di konten doang ya aku ora warode jambu ngalas. Napa? Parasimen. Parasimen. Kudetane jambu alas. Oh, alah, jambune ngalas. Satu imunisasi Mimi dulu. Matur nuwun. Matur nuwun. Ya iya ditunggu imbae ta ya. Masa cukup siji kok mung semene tae. Lah nggih. Ya jelas tak kurang. Lanjut. Papur. Pak Pur wae pun ngedeg-ngedeg koyoke koyo gatel ape nambah malih. Waduh. Monggo lho Pak, tesih nampi. Iya. Mimi dulu. Sakar bisa. Yeah.
matur nuwun.